vlog meneh. Oke, halo, selamat pagi. Ketemu lagi di Mas Tracy channel vlog sing ngeni bro. Sing ngeni apa nih bro ya? Tak bedong anggo bungkus sego kan bontot nggo ya nggo sego tapi tak bungkus godhong gedang ngono. Terus godhong gedang dibikin cetok alami. Ben ketok alami. Lagi jam itu kurang 10. Hangat temuan. Hangat. Di tanggal 10 Juni 2020. Tanggal 10 tanggal 10 wae apa? Wae kerja, wae gajian. Sing duwe bulanan gitu. Sing duwe gaji bulanan tanggal 10. Nek sing kerja ning pabrik, ning PT gitu. Neng kantor wis kantor apa lah tanggal 1 paling tanggal 1 tanggal 2 sing kerjane kelas ning CV ngene iki ya tanggale sak-sake bolo tanggale rada tengah saiki di tanggal 10 dan bulan ini agak masuk mungkin nenek 3 hari ya. Bah Cah? Lho. Cah? Cah? Sampai sa. Ibu di ibu. Nangi ibu anak bangun gitu. Enak tulungin. Ya, itu sing di tanggal 10, tanggal bulan. Pesa. Ya Allah. Jadi sing di tanggal 10, tanggal piro lah, gak liyan tanggal 10. Mbah sawah. Bapak.
ngono iki kula. Ngono ya apa nek ngono kuwi tanggal 6 iki wis biasalah, biasa. Gak usah terlalu digawe-gawe. Sebagai luar biasa, biasa saja, ya kan? Tralalala, tralalala. Badalah, ya apa? Nanti bangun, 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 kemulan sarung, ben gak dingin, ya cah, ya cah. Oke, kalau mana ya vlognya, vlog tambahan ya. Terima kasih, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.